Wilujeng dalu Mak Cange, Mbak Limbu, Mas Akbar. Wilujeng dalu Mas Dodok. Pripun pawartosipun panjenengan? Alhamdulillah pinaringan sehat walafiat. Panjenengan rak nggih ngoten to? Alhamdulillah pikantuk berkah pangestu panjenengan saged dugi mriki pinaring sehat walafiat. Amin ya robbal alamin. Amin. Pun dangu mboten panggih jenengan lho. Nggih. Tansaya dangu kok jenengan dalangi tambah penak lho Mas. Napa nggih? Saestu nyatane penontone saged napa namine niku tergiur kalih jenengan, terpancing lho. Nggih. Luar biasa lho jenengan. Nggih. Sakniki semakin lama semakin dewasa, ternyata jenengan tambah ganteng, tambah bagus. Nggih. Panggil jenengan ini kaya-kaya aku ngilu karo sampean gitu nih. Ngoco. Ngoco. Aku mau lagi metu tekananu dijaluki foto karo ibu-ibu panitia. Dangge. Terus wah aja suwi-suwi lu dinteni bojone ning jaba. Wah dikira aku wis rabi. Jebul orang ngerti ya. Orang ngerti nih aku kijik Joko. Tasik Joko ting-ting to jenengan iku. Lek jenengan kepenak sing ngajak foto ibu-ibu. Nggih. Kulo. Lah piye to? Perangkat lanang-lanang foto kabeh. Jan sing lanang ki ya moh anu po, anu Mas. Moh kalah. Moh kalah kalih sing estri. Ning mboten masalah wong niku wujude remen demen ngoten. Leres. Leres seneng kalih senapa budaya seneng kalih dagelan kalih wayangan. Nggih. Lah ngoten to nggih. Leres Mas Dodo. Ning teng mriki luar biasa Mas. Nggih. Nembe dugi mawon tek langsung lho. Nggih. Disambut teng mriku. Leres. Diparingi dedaharan banyu sego pecel rawon. Sego pecel rawon luar biasa. Sing enak dhewe niku kopine Mas. Kopine Mas Dodok. Piuh. Napa? Paite kaprah. Menawi lali ora enak gulane menawi. Nek kula sing kleru kok Mas. Kleru pripun? Kula pesene kan ngeten. Napa manis napa pahit kula nyuwun sing pahit. Lah dalah rati kaya gula. Oh. Neng ramah salah, neng ngono kan ra kena kencing manis. Sing kotel. Kowe kok malah medun iki karepmu piye to Mas? Piye to kuwi? Kowe iki wong apa ora? Anggeku wong ambek kono wis rame. Kowe iki apa ora sah nesunan mbok eling dawuhe para pinisepuh, para sesepuh. Oh. Innallaha ma'as sabirin. Artine bersatu kita teguh bercirah. Eko dibacok yai ya. Dalil cekaosnya mbok takokno lho. Ya kudu sing bener iki awake dhewe tontonan ya tuntunan sing delok ya anak-anak. Ya ya ya. Ngono sapa teke tekline kok luwemu ning iso ngaji. Mengki mong dirasani ibu-ibu. Dirasani piye? Wah lho sing tak duduk kuwi to ngono. Tak duduk kuwi umpama kok awake cilikno ndase kegedhen mesti. Iso ndase kegedhen kuwi lho piye maksudmu piye? Anu ibu-ibu ora awake cilik berarti kan ketok keker. Ora ngono nak muni ya. Muni piye? Lho umpama dodok awake cilik nu ndase kuwedi. Ana sing cilik awak tok ndasmu ra melok. Eh kowe aja ngenyek ndasku kowe ya. Ngene-ngene ndadek nanti dinyang karo wong Cina Jakarta lho Mas. Sak M 500 yuto. M oke lho to. Miliat lho. Kowe mbok hitung pitung dina pitung bengi rong bar. Lho ngono e. Lho kekno piye ape dituku ndas sak awake jentek lho. Kekno engko tuku cilik-cilikan. Lah ndas kok cilik-cilikan ki apa ana kok e. Omonganmu kowe ki lho menyapa nesu wong wis enek kodene bagiane dhewe-dhewe. Ya ngakene urung ngomong kono dikduk e. Ya tak ngomong kono. Pripun pawartosipun? Niki kan budaya Jawi to Mas. Leres Mas Dodok. Mula budaya Jawi niki napa menika tontonan tuntunan tatanan. Leres. Niki warisan saking nenek moyang. Betul. Asli saking Jawi. Wayang wajib sembayang. Leres. Ringgit Sunan Giri sing nganggit. Leres jenengane niku. Mula menika kedadi uri-uri anem-nemen sampai budaya wayang menika ical di asing kalian sing jenenge budaya. Moko budaya Bu Narto, Bu Siti kali Bu. Kok iso budaya karo Bu Narto, Bu Siti barang ngene. Tanggapan Dede, Mas. Sampean medhewe medhrono kowe dhewe, aku tak dhewe. Kowe anu ora Siti iso, kene Persiti. Aku tak peresmian Brambang. Heh, kok peresmian Brambang dasmu kuwi lho. Weding aku. Oh, kene iki terkenal kota penghasil Brambang terbesar lho, Mas. Apa? Apa piye pertanian Brambang kene maju lho. Lah kowe ora nguritan omah kowe. Mbok iciri Brambang kabeh. Gak. Lho kok iso gak kuwi omonganmu? Iya tak iki. Kowe ape golek pangan dhewe aku tetep bolo karo dalange to. Heeh, iki wis serumpun senasib sepenanggungan karo aku. Oke. Oke tenan kowe. Ora masalah kowe apa ra krungu mau. Napa? Iki panitia saking
transparane wis lunas witnane. Lunas. Sing dilunasi sapa? Hmm. Lah kowe melok sapa? Aku wis bayar. Bayaran kondi le. Alah alah. Kondi le. Lha mung sapa jarene? Sapa? Lha mung gak ngekek itu. Ora. Piye to? Lha mung uange sapa? Lha mbok kowe iki kan aku jelas dalange sing diparingi. Lho lho. Sing nelpon Mas Dodok aku. Nggih Mas Akbar. Lho mantar panitia. Halo Mas Akbar, loh. Mas Dodok diajak. Nah, iki teko. Lha kowe sapa sing nelpon? Wis sapa sing nelpon? Gendruwo. Sampean masak lali, aku kancane kita Mas biasa. Panitia nyeluke Mas Dodok tok kok. Iya toh. Nyuwun sewu Mas kanca, kuwi nek pas wayah nang ngisor, nek kaya ngene iki golek pangan dhewe-dhewe. Lah, iki mumpung rung patek suwe lho, Dok. Iki jelas e piye nek aku medhun-medhun. Lho, ndang medhun pengen tenan wewe rugi lho weh. Ora ngara rugi ndang mulia pengen mulih nunut jam trek rewel kowe. Lah gak rugi weh aku. Ora rugi wong bayarane sing nyekel kene kok. Lah iki apa kok blangkonan jarikan? Lah iya sing ngongkon sapa? Sing ngongkon sapa? Anggit kula ben kaya dagelan Mas. Piye ta iki? Lah piye ta iki wong urusane dhewe-dhewe jere golek sandang pangan dhewe-dhewe. Lah iya aku bareng blangkonane nyapa. Lah yo melok bareng nyapa. Lho malah dicoplok blangkone aja mau coplok sirahmu kaya nek keran gembolo. Sirah nek keran tak. Lah modele sok kebagusan lho kocok. Ora sang rembug bayaran. Lah iya sing rembug awakmu dhewe to. Mulane wong ki mbok yo aja kaya ngono. Nek trae wis mopo munggah wong loro ya diurusi wong loro. Modelmu kok kemengkek apa wis ngurusi dhewe-dhewe, ngurusi dhewe-dewe. Kowe ki lho dadi piye to, Dul? Sesuk sing mbok pangan apa urung cetha lho kowe iki. Karepku ki asas keadilan lho. Nek ingsun, Allah ingsun, anake bakul es tebu ingsun. Nanti nek aku iki ngendikan ya. Oh, ngendikan kowe lho ratu kondi, Dul. Nanti aku kaya kesempatan omah. Oh, pangan dasmu. Apa sedeng lambe mangan das sampe gede ne? Tak ongoti. Oh, ongoti iki jane iki apa kok? Yo yo kene omong ngene. Mah, aku ben ngomong mbek masih kok. Ya wis dah ngomong, dah ngomong, dah ngomong. Ya omong-omongan ya. Pripun Bu, sehat nggih? Ya yo sehat to kabeh. Muga-muga rukun. Kan dalu damel nggih lancar. Desa menika sing gadah utang lunas to ya. Anake sing tasih praon ora ndang gadah judo nggih Bu nggih. Kok rejo kuno to. Pondo sedaya niki pokoke saling menikmati Bu. Niki sak desa nggih. Enggak dikeroyok enggak? Tak. Ya cok sisane. Wong kok nesu nang. Kan nesu pitung kene lagi berbincang-bincang. Kowe malah rono. Lho, iki jenenge nyuwun sewu. Niki saling apa jenenge ngono kuwi. Ngomong kayak kedek pecatet ya. Jenenge iki gak piyak semana kali piyayi mriki. Mas yo engko ya nek wektune dhewe to. Ya ndang ngomong ndang ngomong kowe kok muring-muring koyo nyulok kodok. Mas Akbar. Pripun Mas Komet? Jenengan dalang to. Lho, sing ngomong kernet ya sapa? Lho. Yo ngeten iki lho. Ya apa apa wis genah ning ngisor lampu ngadep tebok iki jenenge dalang. Mat. Netramu mbukak endi? Iki anu pemanis lambe pertama-tama ngono. Jenenge lak dalang. Nggih. Dalang itu masuk komunitas tiang seniman nggih. Ayo no. Lah nek kula napa? Ayo pelawak yo seniman to. Seniman nggih. Seniman. Jenengan pun nate alhamdulillah dengan sampean dados dalang pun nate. Ya ampun nate no. Alhamdulillah niki lho. Mboten nate. Lho, niki mboten nate bersyukur. Kok iso ora bersyukur lho? Paling penak ya awake dhewe lho, Mas. Penak piye? Seniman, sinden, dalang, yoga. Paling penak. Kok iso iki lho? Teko dik wis dipapak panak, monggo. Kopi metu, daharan metu. Ya. Nggon salin wis ana. Penak mulih gek bayaran. Lho, nek eling wong menengok sejarah biyen. Nyun sewu. Iya, iya. Naliko aku keloro-loro Mas. Dadi urung kaya ngene. Aku sempat magang 2 tahun setengah Mas. Dadi apa kowe dadi apa? Ngemis. Aku wil elok cabang. Napa aneh kok ngemis kok magang iki lho jane pegawe apa lho kowe iki? Iki sing resmi. Ngono info dari pusat. Mas, dari pusat. Ning ndi ning ndi iki ora enak jenenge ngemis resmi iki lho ora enak. Aku melu cabang Tuban. Dadi kuwi magang kuwi seminggu lek lolos ditampa. Ngemis sih? Iya, nek gak lolos pecat. Gak oleh melok anggota. Mosok enek pecat kok mecat ngemis sih lho. Lho, piye to PTN? Saya tau kuwi ngemis apa pegawai negeri? Lho, iya enek tenanan cene. Piye ngemis piye modele piye? Lho, iki ngemis ki lho. Aku yo jek ra ketompo. Ngemis lho padahal aku jek rugi yo. Ngemis sih?
lagi kok ngeyel. Aku ngemis lo cek rugi. Lo ngemis lo rugi nih nanti. Lo orang nganggo bondo, orang nganggo popo modal ya orang lo kok. Eh, kurang pak demu. Lo pak deku serang ngemis lagi kok. Ngerosok ya. Aku orang. Apa enek modal? Isu aku neng apotek. Apotek. Iya. Apotek, apotek. Iya apa wek. Apotek. Tulisannya apotek kok. Ya iya aku tulisannya apotek. Isu aku neng apotek. Tuku perban wis ketok melak-melak pitung ewu. Eh. Iya tak? Tak tuku obat merah kayak telung ewu. Nanti wis 10 ewu ya tak? Iya. Aku tuku neng pasar tuku tape petang ewu. Wis pira wek 14 ewu. Ya apa tuku tape bareng? Lu, tiki lukanya nanti mbak dirubung laler kayak luka tenan. Goblok iya. Oh, tuku tape bindur bung laler. Setengah wolu isu aku nang perapatan Tuban ngono. Walah kok udan tower aku lagi oleh duit 3000. Rugi to. Kene ilang kabeh tapene ora kanggo. Ki rugi aku. Ngono kok rugi ku lho apane to, Mas? Ngemis sik rugi yo. Ngemis kok rugi ku lho. Lah kok niatmu lho ngemis tuku tape barang lho. Lah iya kok modele kok ngemeno tenan. Ngemis gak ditompo. Ngemis akhirnya aku dadi pemborong. Nah, kita ini percaya. Alhamdulillah. Berarti taraf hidupmu wis mulai. Ya rondo. Wong ki apik dari proses bawah sampai ke atas. Ya bener kuwi. Ora langsung instan. Leres. Ngono aku iki. Dadi pemborong, pemborong. Pemborong apa, Mas? Rumah-rumah ke oleh 16 perumahan tak borong kabeh. Wah, borong perumahan. Nggih, rong minggu endasku benjut. Loh, lho lho. Nyapa kok benjut? Jotos sih karonan mandere. Lah nyapa kok dijotosi? Lali ora tak kei lawang. Wis dua tiga pe rumah 16 ora nek lawang itu. Lah terus nek mlebu piye? Aku tak kon ngrowoki cilik-cilik. Lho, kuwi wong apa tikus kok ngrowoki cilik-cilik lho. Pancen ya awak kene nyatane alhamdulillah. Tapi pemborong ya apik ya alhamdulillah. Karyawan barang aku. Lho, karyawan? Nggih, pemborong metu dadi karyawan cleaning service. Ngering hotel jelas meneng hotel. Hotel apa, Kak? Lah piye? Rumah sakit jiwa. Aku rong dino tok. Loh, kok iso rong dino kudune kan ning kono nyaman. Ditokno. Loh, rumah sakit jiwa iki ditokno. Lah aku gendak sing gendeng kuwi. Hei. Sik apik sampean ra ngerti kok. Lah didusi sik apik kowe dhewe lho mesti pingin. Amin, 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 amin. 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 Aminmu apa mandi wong kowe bajingan kok tenda. Wah, lah timbang kowe dhewe promo corak. Salam, salam sik, salam sik. Salam pramuka. Hei, lah kok iso salam pramuka iki jane mlok pramuka ndi kok paling gak uluk salam sing apik sebagai wong muslim ya salame muslim. Lagi ngoten nggih, Mas nggih. Betul, Mas Dodo. Bapak Ibu ingkang tansah kinormatan, ugi sedaya pelajar ingkang beto sego pecel. Ya awas nang panganan. Angger dagelan metu mesti sego pecel, kok dagelan medun sego pecel entek. Wis paham aku. Iki disediani apa? Sak kapokmu mangan sego pecel. Lah kok iso sak kapokku nyapa? Piye to pecele lengkap, pecel tumpang ngono. Tumpangi kentol. Lho. Kok iso tumpangi kentol kok pecel apa iki lho kok. Kowe iki aja ngawur iki pecel niki pun tersor daerah mriki, Mas. Tapi salam atau ndi-ndi. Kowe ora ngerti sing di pecel sapa to? Sapa? Menika panjenenganipun Bapak Kepala Desa Pak Lurah. Niki penguasa pecel sak Nganjuk. Pecel niki ning pecel Pak Lurah gak enak. Jadi itu kak... Ini pecel istimewa lho, Met. Sing? Pecel Pak Lurah. Masa Pak Lurah, Pak? Iya. Tak empat-empat kok ababe kaya kakus. Saya tak, abab kaya kakus. Lagi nak nganggur gaduh. Gaduh apa kok Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyuwun sewu gembel kamardikane panjenengan dalu punika kula munggah dhateng pepanggihan mriki. Nyuwun sewu Bu, Pak, Mas, Dik, Om, Tante, mbok bilih dereng ngertos kula dereng tetepengaken. Nami kula nggih menika Dodok. Kula micil saking Bojonegoro Kalitidu, nggih. Mbok bilih dereng ngertos Lurah Kalitidu nggih, Pak nggih. Nggih menika kula rakyate nggih, Pak nggih. Kula biasakan ngeter surat, ngeter napa. Kiri ya tekenalan raisi. Tapi saya itu sebagai tangan kanan Pak Lurah. Pak Lurah kalau tidak ada saya seperti tidak punya tangan kanan. Ambung golek tangan kiwa. Loh, masa tangan kiwa? Tegese saya itu orang kepercayaan, Mas. Oh, tapi ya tetap pangkat ngisor to. Lho kowe iki lho sapa? Apa putus piyai luhur? Yo ora. Kok ngenyek wong gedibal ngenyek wong pangkat ngisor. Bapak-bapak, Pak e wakeh ning kene. Lah iya. Bapak, Ibu tepi, Pak. Duh. Kowe iki tujuanmu piye lho? Ngeten iki lho, Mas. Apa ya cetok? Ngisin-ngisini, Mas. Ngisin-ngisini. Wong iki kudu duwe tujuan karepe ape piye? Tes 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 langsung ngono lho, Mas. Tes. Loh. Kok iso tes piye? Aku ape muka dimah. Oh iya. Para bapak-bapak
ibu-ibu kula teng mriki jenengan teng mriku. Lho, yo. Sesarengan dalu punika nderek donga memohon. Wulah. Memohon. Ngono lho cangkem anggere nek wong ngomong ganggu. Memohon pada Allah Subhanahu wa taala. Dene punapa ingkang niatipun sepindah nggih menika bersih desa. Ngresiki suker sakit. Betul. Saking desa ndi? Gondang Kulon. Gondang Kulon. Mugi-mugi napa ingkang dados niate panjenengan sami kalaksanan Allahumma. Amin. Amin. Pak Lurah matur nuwun. Pak kami tua matur nuwun. Pak Juwarto matur nuwun. Pak Juwarto dereng ngertos ta? Sing ndi? Sing kada dalem nika. Oh, awakmu saling ning kono awake dhewe. Iya, awake dhewe matur nuwun to. Matur nuwun, Pak. Sedinge poteng. Kowe iki kok wis bareng ngomong. Ngono iki mbok ya wis matur nuwun. Lah matur nuwun wis diparingi panggenan kok iso. Grayah-grayah ngene kadung bar lah ya. Ciduk diciduk aku. Lah Pak, tapi ya nyuwun. Ayo kok nyuwun sewu ya. Aku teratah. Lah nyapa? Lho kok terus pecul ndas tok. Iya aku ngono. Iki opo aku ngono? Kowe dikitain ndas tok. Iya, aku refleks langsung tuwa ketek. Lho kok suwenep opo ki aku ngono. Lho. Sipake. Bocah piye? Ayo ngene kae. Gila kilo ngene to? Iya. Akhire cidhuk ra temu ya rasa srena tembok. Kowe iki omonganmu kowe. Nggih matur nuwun. Matur sembah nuwun ingkang kathah. Niki nggih. Kowe iki nek ndongamu kaya ngono kuwi wis umum. Nyuwun sewu, Mas. Kados pundi Mas Dodo? Mugi-mugi masyarakat mriki pinanggih kebahagiaan umum, umum, umum. Wong seni iki kudu beda lain daripada yang lain. Bermain nada. Nah, betul. Piye to kuwi? Kok piye to kuwi iki kok modelmu kok kaya kuwi wong ndonga kok nganggo nada. Lho, seniman itu pakai seni. Seni. Ndongane ya nganggo seni. Kreativitas dipakai, jangan melulu seperti itu namanya monoton. Tahu enggak lu? Enggak. Kok iso gak piye kowe iki malah mecicil lagi. Aku jane arep pinter, ora wajahmu te goblok dadak. Lho goblok dadak piye to? Wong kene iki ya apik wajahe ganteng ya pantes kok. Jajal dicontoni Mas Toto. Dicontoni, nyuwun sewu Mas kendangipun nggih. Nah. Kendang to apa kok iso? Lho? Dram, dram. Dram Mas. Ayo kene kowe maju ngene dirungokno kowe iki aja dolan-dolan. Aku sik kene kandas. Mas nyuwun drama ya. Duh, tak, duh, duh, tak, duh. Wong masih dahar yang repot no wong. Repot sedih mas. Orang popo konco dewe. Tasik dahar. Engko lho setengah-tengah telu. Hei. Wis bar wayangane. Wis lak rampung wayangane no mas. Iya, ya saiki to ngono kok ngotot-ngotot. Lah modelmu kowe koyo nyepele aku mbok anggap popo to jane. Lho kowe iki sapa? Wong awake dhewe kok lali. Lho maksudnya ngurmati aku sithik no lho mas wong awake dhewe ya kanca lho. Iya, iya. Ngeten iki lho Mas apa ya pas. Nah nggih to. Tegese ngurmati awakmu ki iso ngajeni aku sithik aja mok sepele kaya ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad Allahu shomad lam yalid walam yulad walam yakul. Aku tau dagelan ki katu tenan lho. Aja kuwi nek. Kok diomongi ora cetha. Ya nganggo musik no. Nganggo musik. Lain daripada yang lain. Aja kaya kono-kono. Kene ya kudu beda no Mas. Nah. Ya ya. Omongannya kayak Doraemon semuanya. Ayo mas, musik! Come on! Asik! Yo! Hip-hop lu lo! Come on! Yo! Hey! Hey! Come on! Layo! Yo! Lagi! Yo! Lagi ini! Come on! Wah, gue naik buwe tak. Wansal Raimu. Lah kowe nyapa kok malah ngrisui wong lho. Lah kowe mampu malah jukuk. Loh. Jukuk gundulmu. Lah kowe huhu. Asu ta piye huhu. Kuwi njajal awalane ngono kuwi. Nek kowe ape piye ya. Yo, ndonga nganggo musik no. Yo. Asik. Come on. Yo. Come on, rap yo. Yo. Tak donga-donga no kanggo masyarakat mriki.
Muga-muga masyarakat mriki diparingi rezeki, rezeki ingkang barokah melimpah. Yo. Yo. Come on. Siapa? Tak dongak-dongak. Masyarakat mriki sing adat ning kene diberikan kesehatan dan juga keselamatan. Come on. Yo gentenan oleh. Beraku terus kowe. Lah kowe emang apa ngajak aku? Lho kene iki wis wong loro lho. Lah kowe ora ngajak. Lho tapi kan kowe kudu apa ngono ki aktif no lho. Iya ya. Weding aku yang ngerti kan dari ora cetha-cetha kowe. Ayo Mas, pisah meleh. Nesu e, em piye? Yo. Tak dongak-dongak no kagem sedaya masyarakat mriki. Mugi-mugi diberikan rezeki, rezeki yang melimpah dan juga barokah. Yo semuanya. Amin. Yo yo yo. Ugi sedaya perangkat mriki, mugi-mugi diberikan rezeki yang melimpah dan juga barokah. Amin. Bagus. Mugi-mugi sedaya masyarakat mriki tansah pinaringan kesehatan dan juga keselamatan. Amin. Ora lho, Lek. Kowe apa rong tau didilat gendruwo kowe? Gong. Rene, kowe apa gendruwo? Lah wong kowe iki jengkel wong kok sanggur amin tok iki lho. Lah kene donga, lah kene ya amin. Lah ngene iki kan angel lho iki. Lho angel piye? Ngerapi cepet. Lho ngrap ya cepet tapi kan wong iku kudu duwe kreativitas. Cak cek cak cek cak cek cak cek. Kayane ngomong cak cek ya apa ya iso. Kene cak ngece ngece. Ayo bar kono disaut kono. Kowe padha karo nyepele Mas Akbar. Iki dalang nem-neman ning multi talenta. Yo dijajal mawon Mas. Mantan reggae. Lho reggae. Reggae ndi sing ora tau dipethuki karo Mas Akbar. Reggae apa tadi? Alah reggae bakulan lo jenang lho. Iya. Reggae iki musik kok sambok takoki. Cobi Mas Akbar. Saut-sautan karo kowe. Jenengan mboten cobi jenengan riyen kok disepele kali komet jenengan. Gantian ya. Ayo, ayo Mas, musik Mas. Mas Akbar, yo. Tak dongakno. Muga-muga gondang kulon tambah rejekine barokah melimpah. Gebon. Muga-muga masyarakat mriki diparingi rezeki enggang barokah ugi melimpah. Come on. Aku iki. Kowe. Muga-muga apa ya? Amin. Oh, kono. Iya ngene iki to. Urut-urut. Aku ngene iki isin. Bar kene kono. Dewe lho isin. Adewe jane serumpun senasib sembarang. Jane wis klop. Awake dhewe pun sinergi. Isin gak apa-apa Mas, deboke tak ring kesane. Mangkepe ape mbok bari acarane to. Kok do isin ngaku-ngaku ora isin. Ya maksudnya ki ngakal kata-kata wong kula kali Mas Akbar. Lah ya urut to. Iya. Yo, gampat. Mas Akbar yo. Yo. Coba. Coba. Yo. Tak dongak-dongak no. Pak Lurah, Pak kami tuwo, muka-muka panjang umur sehat banyak rezeki. Kemon, kemon. Tak dongak-dongak no kagem Bapak Kepala Desa, mudah-mudahan bisa memimpin dengan adil dan juga bisa memakmurkan masyarakatnya. Muka-muka Bapak Lurah, sopotot Pak Lurah sinten meniko. Pak Sugiyarto ya. Pak, monggo nek badhe diantem pacul ndase monggo, Pak. Nek saurunge diantem pacul blender sik. Blender jane bumbu masakan to piye kok omong. Kancane ora ditulungi kok malah dikon nyiksa. Lah wis tak gawe urutan Mas Akbar aku terus kuwe. Lah kono wis lengkap dongane lah aku ya bingung no. Ya kowe latihan sik. Lah nek ngono ya aku pisanan sik. Ya wis kowe dhisik. Sampeyan nomor 3 lho Mas. Oke no. Oh angel wis tak nggo kabeh kok. Ya Mas. Ho. Muko-muko. Dongane wong loro iki mau. Amin. Apa ta lele ongso. Kalendang dagel. Wapuk tenan iki iso. Lah koyo mencicil koyo anggora e. Anggora e kucing goblokmu koyo. Lah kowe koyo kucing tenan. Koyo kucing piye? Kita mbuknya. Nyocok lho. Kucing anggora kae pipine maju irunge rono. Orang masalah anggura ini regane larang. Gue nang gue ngetek ngetril. So weneng naruh anggura.
Amen ngenyek Bu. Karek ngekeki ulu to. Ulu-ulu dasmu wis kok e. Wong kok iso modele kok ngayelne ati iki lho. Nggih nggih nggih. Ingkang baku teng mriki Mas Sabar nggih nyuwun sewu nderek suka pari suka. Nggih. Nggih nyuwun sewu. Nggih. Alhamdulillah menika nggih sampun kepareng lenggah Bapak Kepala Desa menika Bapak Sugiyarto sugeng dalu Bapak. Oh nggih. Niki lho Pak Sugiyarto mimpin tenggene Kepala Desa. Nggih. Nentremke masyarakat tansah bagya mulya. Apal to kenal to. Lho lho niki sampun tersohor pun kuncor teng mriki. Sopo mawon teng mriki nyuwun sewu nggih Pak. Nggih nggih. Pak Lurah niku nyuwun sewu tiange niku lembah manah. Dono weweh, dono rasa. Kados ngeten-ngeten iki disengkuyung sedaya kali Pak Lurah. Ngoten lho. Pak Lurah niku sae lho tiange. Lambine wong ditanggap ya ngono iki. Lho nyatane nyuwun sewu. Wong mbok apa eneke Pak Lurah biyen sejarahe piye ra awakmu ora ngerti. Sejarahe piye Pak Lurah? Pak Lurah sebelum jadi lurahi sama seperti saya, proses. Orang yang sukses itu lebih enaknya kalau dari proses paling terbawah sampai menjadi tingkat atas. Pepatah mengatakan jangan yang instan, sing gampang diraih itu akan cepat habis. Lho ngoten lho. Piye sejarahe Pak Lurah pripun? Lho biyen keliling tenten radio karo aku ketenten TV tenten. Tenten radio ndasmu kuwi ora tabuk. Ora percaya takono. Ora percaya takono. Berarti Pak Lurah bayaranku penes keliru. Nggih Pak Lurah ya hobine elektro. Tapi setrum cangkemmu piye? Engke-engke anggere lagi kaya ya, sejarah sithik lho. Lho tangkleti to. Kelet. Napa nggih to Pak Lurah? Lho, pripun? Pak Lurah kok ya sentuk. Ha iku jenengan nek mbeloni mriki ketingale. Dadi nek masalah anu apa jeneng gelombang ampli lah kuwi ampli. Sik. Ki omongane ngene. Omongane kok masalah niku napa to? Masalah gelombang. Gelombang radio ampli. Niku kuwi ora usah digangi. Aku lho gak kesusu santai aku. Lho maksudnya kuwi ning gone radio ki ampli. Lho kok cepet men to cacah sik ngenteni. Kowe mainem ngono wae. Aku lali. Bar ndemek fresh kan. Lali nek kowe bar man batang. Ayo batang. Batang yo tipe. Mila ben kenal ya, Pra. Tak kenal maka tak sayang. Nyun pangapunten ganti ikhlas pun penggalih kula aturi jengkar saking Palenggan tumuju wonten ing pepanggunan dumateng Bapak Kepala Desa sesarengan kalian Ibu Kades. Inggih menika Ibu. Sapa Mas? Alah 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 alah. Dere wis apal sejarah Pak Lurah ki ngeten-ngeten. Lah bareng ditakoki bojone kok ora ngerti iki piye to? Lah aku ya info kok pusat. Ora ngerti iki mundur, info pusat kondi ngono. Mundur. Ketawa pusat, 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 pusat. Mundur ki rene, mundur kok rono. Eh iya. Wong ki ditanggap nyuwun sewu ditimbali mriki paling gak ngertos pimpinan desa, Bapak Kepala Desa, ya kudu ngerti to. Leres. Sing estri sinten kan kedah ngertos. Leres Mas. Paling nopo? Malu bertanya sesat di jalan awake dhewe kudu takok sik ngono lho Mas. Lah kok mundur? Aku yo ora ngerti kok. Kere kere. Gede kok kopo. Monggo Pak Sugiyarto. Monggo. Monggo Bapak. Disepati cok nggih. Duduk. Duduk. Saribet kalian Ibu. Ha nggih, monggo. Sugiyarto Kepala Desa Gundang Kulon. Monggo Bapak. Monggo Bu. Nggih, amin, amin yen sewu. Nah, iki. Monggo. Monggo, monggo. Sewu sedaya masyarakat mriki nyuwun tepuk tangan kagem Pak Lurah ugi Bu Lurah. Mas Akbar dereng ngertos. Piye? Niki Pak Lurah. Nggih, kula pun ngertos kok. Lah nggih. Lho kene malah wong kene dhewe lho iki. Piye to iki? Anggo tanggung kenal. Lho wis kenal jagungan mau sore kok. Sing niku Bu Lurah. Iya wis ngerti. Pak Lurah, Bu Lurah wis ngerti. Manggep puni ora dunung ta piye iki ya dunung kok. Dadi opo jane? Kowe iki kaya pekatik suwe-suwe tak ndari kok e. Pekatik. Wis lecing dalu, Pak. Menika wonten mik. Alhamdulillah sugeng dalu jadadan. Nggih, alhamdulillah. Niki lho saged dicebake patuladan lagek munggah mawon Ibu Lurah digandeng. Oh, ngono lho. Romantis.
Nyuwun sewu niki kula nggih mireng, nyuwun sewu Pak, kula nggih mireng informasi bahwasanya pusat ora iki nek gak pusat aku ora patek percaya. Ya iki usume kuwi. Asli pusat menika A1 asli pusat menika. Informasinya bahwasanya Buluran iki memimpin PKK ini di Bulura. Bulura bahwasanya memimpin PKK di daerah sini sangat maju. Antine bojoku PKK tak pengen. Lah nyapa PKK malah apa itu Mas? Apa seminggu di PKK ono ping kok iso PKK ono piye to kuwi. Mungkin bedina sering ketemu ngono lho to. Kumpulan rapat biasa to kuwi. Alhamdulillah menika sangat maju dan beliaunya juga bersama ibu-ibu PKK sudah meneliti di sini kemajuannya. Apa enek to? Meneliti. Apa kuwi? Godong gedang bisa dijadikan untuk semir rambut. Penelitian dari Bulura. Jadi gedang-gedang bisa gawe rambut putih jadi ireng. Ireng. Amila. Penelitian lho Pak niku. Terus daun pisang bisa digunakan untuk semir. Jenengan kok luar biasa Mas. Carane piye to godong gedang lho kok bisa menghitamkan rambut? Bisa menghitamkan. Carane? Godong gedang diambil, dilempit, digawe ning pasar, didol, gitu. Oleh duit ditukokno semir. Gak tahu gak? Leres, leres berarti. Leres. Ini termasuk info dari pusat tapi pelecehan. Loh kok pelecehan piye to? Kowe tuh mantap Bulurah kok terus dodol godong gedang. Gua apa menghitamkan rambut? Pusat Mas ki, pusat dasmu. Pusat-pusatan. Loh nyatane Bulurah ya serem tenan kok. Ngomong memajukan PKK-nya juga seperti itu. Ya. Lah kowe krungu informasi apa kok ngene Pak Lurah? Aku lur telung dino iki budek kok kon krungu kon di. Mulane to nyekeli speaker. Pak Lurah. Nggih, Pak. Monggo, Pak. Monggo paring dawuh komentar jawo. Sepatah dua patah kata komentar pada malam hari ini, Bopo. Nggih, kalih jam to igang jam mboten napa-napa. Nggih, terima kasih. Perlu saya sampaikan sebenarnya ini semuanya adalah murni dari RW 3 dan RW 4 yang didukung oleh seluruh masyarakatnya untuk pagelaran kali ini. Okay. Jadi kita dari desa itu tepuk tangan dulu untuk RW 3 dan RW 4. Jadi dari desa itu sebenarnya hanya mensupport, memberi semangat saja. Harus. Dari seluruh desa ini, satu desa itu ada 4 dukuhan yang semuanya berlomba ingin yang terbaik. Alhamdulillah. Kedepan kita upayakan, kita maksimalkan lagi agar lebih baik lagi. Amin. Itu semangat dari warga. Amin. Terima kasih untuk warga Desa Gondang Kulon. Amin. Pak Lurah, kali nama Mas Dodok, Mas Komet. Jih. Saya mendengar info, ini malah dari pusat. A1 nih. A1 pusat. Niki wayangan ini terselenggara. Niku berkat nopo. Salah satunya adalah RT niku rela mboten bayaran 4 bulan, Pak. Tuh. Gitu Pak. Damel terselenggaranya acara pada malam hari ini. Itu semangatnya dari Pak RT 3 dan 4 itu merelakan iuran 4 bulan untuk acara. Wah, wah luar biasa. Tepuk tangan kali ya Melo Desa Gondang Kulon. Luar biasa. Rela berkorban untuk kemajuan desa. Cuma teng RT, monggo katuran jengkar saking paling gak tuh. Iya, apa tau kok kabeh mbok unggahan iki ngapa lho kok. Pokoknya luar biasa. Niki patut didamel patuladan kagem desa-desa liyane. Lah ngoten nggih, Mas. Nah, ngoten. Niki napa melih? Niki enten info langsung melih saking pusat. Pusat apa halane? Nyuwun sewu. Nggih. Bulurah niku suwantene sae, Pak. Wah. Nate nyanyi niku sedaya wargane langsung tilem. Wih nyanyi po hipnotis terus saking penake suarane. Anu meresapi. Meresapi ya kok. Meresapi. Lagi ngoten ta nggih Pak nggih. Wonten kinten nggih. Wonten dawuh malih Bapak napa wonten pangandikan malih napa mboten. Pami kados pagelaran ngeten kan pun sukses warga remen paling ndak diagendakan 1 bulan 2 kali ngoten pripun. Wis kakean malah juarehi ya. Oh iya kok so. Ibu mau anu badhe paring dawuh komentar menapa Ibu? Mesti merdu niki. Nah niki PKK to, ketua PKK aja. Nggih, monggo. Nggih, nyuwun sewu. Lagi omong wis merdu niki. Kula niki wau gumujeng terus ngantos. Nggih. Ya Allah lucu sekali. Sugeng dalu Pak Pianto. Matur sembah nuwun rawuhipun. Nggih niki kepala Disnaker. Bapak. Oh nggih, Bapak Disnaker. Dalem mewakili kepala dusun Balung Kenci ugi kula piyambak selaku ibu kepala desa badhe meluruskan sekedhik tentang Balung Kenci. Lah niki. Niki penting niki. Mergi niki pemahamane pun kadung salah kaprah. Wis kadung bulan rono. Aku urung ngomong.
aku pindur ngono. Nggih. Aku mbok jak. Nyuwun ngapunten, nggih sedaya kemawon pilih nyuwun ngapunten lokalisasi ingkang sampun kasuwur menika sejatosipun mboten dateng dusun Balung Kenci. Tapi dateng dusun Jati Rejo Desa Sengguar. Lah niki kula mangkane kula kok. Dajah niki kedah dilurusaken kersane mboten salah kaprah mawon. Nggih, mungkin di Sherlock mawon dadi. Hey. Sherlock piye to kowe iki? Padune kowe iki ape tritisan rono to kowe? Dados Dusun Balung Kenci niku mboten wonten tempat lokalisasi. Mboten wonten. Namung tempatipun niku, komplekipun niku perbatasan celak kalih Dusun Balung Kenci. Dados e paling sing engkang kasuwur Balung Kenci. Nggih. Pangapunten. Kula nggih nembe ngertos setelah dados niki Ibu Kepala Desa rumiyin nggih mboten ngertos. Ngaten niki klarifikasi agar masyarakat nggih. Mboten salah kaprah. Betul. Leres Bu, dawuh leres. Leres ngaten niku namung kenging imbase mawon. Nggih. Pidatosipun kan mboten mriku ngoten. Pinten menit to Bu niki tak? Hei, alah kok takok pinten menit beres ya Bu. Saking lho. Cedak pondok masamu. Aku yo dikira para cakondro babi. Nggih nggih Bu, sembah nuwun klarifikasi ning panjenengan. Matur nuwun. Info yang penting bagi seluruh warga lho niki. Nyuwun sewu Bu. Terus e panjenengan kok swantene sae paling kok boten wonten informasi. Boten boten sae nggih, nawang saged niki guru niki sing sae niki malah. Nggih, lha anak bapak ini kan sing nyeteli napa anu ampli wau. Kok geget ampli. Riyen riyen lha ibuke sing. Wis kok wis kaya mengenal dekat men to. Lah nggih. Anu lah kula niku ngenteni gledaglan ridis dadi kula sak derenge tampil iki rong wulan sak derenge kon patos-patos informasi. Survei nggih. Berarti ya dagelan. Nggih leres jenengan wae leres. Kula sak derenge dadi kepala desa nggih mungkin hobi kula elektronik. Hobi lah. Servis radio leres nggih. Nggih nggih. Tapi mboten sareng niki to. Mboten. Mboten. Klarifikasi neh kowe. Klarifikasi. Jadi dik bareng kula menika servis elektro. Oh. Aku ndak no kok. Elah duwete Pak Lurah kali Bu Lurah katon serasi. Serasi. Aku tau nyumbang elektrone karo bojoku lho kok lek nada awal wis ambruk panggunge. Lah nyapa kok ambruk? Lah bojoku ya kaya bojokan ku ya. Tapi nom. Ya ora masalah. Menyepelekan. Tek lemu tek kaya kaya. Aku gak seneng nek kru-kru iki apa? Lho. Ya sing ape sing kuru to Mas? Gak seneng aku. Sing ketok. Wong melok senam ae tak seneni ya. Bojomu? Iya. Lho kuwi kanggo kesehatan ben tubuh tuh sehat. Rara. Body bisa langsing, bisa apik. Kuwi lak awakmu wong duwe patokan senengan dhewe-dhewe. Senenganmu? Bojoku yang gerdiat aku malah ra betah kok. Lho, diet ki ben awake cilik apik lho Mas, ben ora gampang kena penyakit. Lah wong umum bojoku yang gerdiat gak enak. Lho, gak enak piye to? Iya to mapan turu wong loro merem diet. Waduh ya aku ngene iki lho. Kuwi jenenge ngentut. Habis ngerti kok suara kok dindi lho kok. Matur nuwun. Nggih, pindah mlelet tepuk tangan kagem Pak Lurah. Hebat luar biasa Pak Lurah Sarimbit. Kaget aku tak kira ana apa iki. Ora nek apa-apa. Luar biasa. Lho, seorang pemimpin seperti itu Mas. Leres. Dilihat saja dari setiap harinya di rumah. Pemimpin keluarga saja sudah sangat serasi apalagi memimpin masyarakat seperti ini. Lah, insya Allah bisa selalu rukun, bisa selalu maju untuk kedepannya. Leres. Lho Mas. Lah, kok lah lo tok iki lho jane iki ngangge omong no sithik lho Mas kok ambek bojo sing serasi sing rukun nggih nyuwun sewu rukun mawon niku lho enten kuncine enten resepe kunci rukun versi Mas Dodok niki pun kula terapi tenggene keluarga kula insya alhamdulillah kula rumah tangga 10 tahun mboten nate dik tukaran cengkeran mboten nate Mas. Kuncinya apa Mas Dodok? Namung setunggal. Apa kuwi? Lek dalam keluarga dalam rumah tangga niku kedah dibiasakan dengan bahasa krama yang bagus nggih basa krama sing sae sing alus nggih insya Allah mboten ngarah tukaran Mas. Contone nyuwun sewu lho kali kula kali bojo kula ngono. Nggih. Dik. Kowe tak-tak bojoku kowe ngakle-ngakle. Oh, meteng barang kok iki. Iso meteng bareng iki tak-tak-tak. Ya. Dik, sepuntene nggih, Dik. Kang Mas Dik mau mantuk radok telat ya, Dik. Ora apa-apa. Lho. Wedoke cilik, Mas, suarane. Tonggoku kae suarane wong wedok ya gedhe. Lah kok iso?
Bertok perkul cengeli. Iki piye to? Ya ya. Dadi resepe mbien rukun kados ngoten, Mas. Tata krama. Tata krama basa krama sing alus. Nek kula mboten. Lha iso mboten. Pokoke amri rukun ora geger. Aja ngomong. Duh. Lah piye? Iki malah kentirnek kowe. Menikah menikah itu 90% adalah komunikasi. Komunikasi. Komunikasi tidak harus memakai bahasa omongan. Tapi kita bisa memakai cara yang lain tanpa contone harus omong. Misale nek awakmu lesu, pengen mam, terus piye kowe lak njaluk? Mangan gampang. Piye? Bojone diwasno stret. Oh, diwasno stret. Terus stret. Huh? Tangan gerak dua-duanya. Mangan. Berarti bahasa tubuh, bahasa syarat. Wah, bahasa isyarat. Iya. Kuwi nek apa luwe nek wetengmu lesu. Iya iya to. Lah nek misale anakmu nangis cenger-cenger pengen mimik susu terus piye? Gampang. Piye kuwi? Apa meneh kok jek mik mboke. Heeh. Bojone wasno sret, sret. Dadi ora usah ngomong. Ayo, mopo wae. Iki bahasa isyarat kok. Iya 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 iya. Seta. Oh. Sik nyun sewu. Apa teman ngene kok ngetokno sekrop irene? Mending ngemiki. Nyun sewu Mas iki. Nyun sewu. Iki ra nduk diwasa sithik. Diwasa karepmu ra arek karepmu. Ngene lho Mas. Nggih. Wong omah-omah ki yen ya to. Ya. Saring menyasihi, saking mencintai. Ya kudune kaya ngono. Lah nek misale wong lanang karo wong wedok suwi ra ketemu, kangen. Terus kangen, iyo. Pengen perlu terus piye nek jalu? Lah gampang meneh. Piye? Sret. Sret terus. Oh diawe. Ah, Mas. Kentir sakit. Kentir wong edan. Wong edan. Kuwi maksude opo? Alah, mosok padha ora ngerti tuwek kok iso. Wong edan. Ya kuwi jenenge Mas Komet, Mas Dodo. Menika ini di sini ada sinden asli Gondrang. Oh, ngoten. Nggih. Gondrang mriki berarti. Putra daerah sini. Heeh, itu cantik orangnya. Ingkang pundi menika? Pojok sendiri nomor 2. Wah. Kowe kok sing mbok sir kok sing gedhi terus nyapa to kowe iki? Diomongi aku seneng sing gedhi. Niki saderengipun ngapunten. Pripun pripun? Menika ugi rawuh wonten Bapak Camat. Oh, Pak Camat. Pak Bayu, Pak Bayu. Pak Bayu. Lah kowe kok ya ngerti Pak Bayu lho. Pak Bayu riyen sak kantor saderenge dadi camat menika. Kowe kok kancamu lho. Nggih, teng anu mule Tengger. Ah. Teng Tengger. Masuk anu nganjuk kene Tengger ge. Ibu apur kowe iki omong ngono iso dirungokno tenanan gapian. Gapak-gapak. Berarti wis ngerti piyayine. Nika. Pak Bayu. Nggih wilujeng dalu, Pak. Oh, Pak Camat nggih. Nggih, Pak Camat. Luar biasa. Nggih. Menika katiran teng pepanggonan sekedap nggih. Nika sareng mungkin Mbak Asli Putra. Ah, kersane anu didampingi pisan. Wah, didampingi Mbak Jeni. Sing asli Gondrang. Nggih. Monggo Mbak Denko berdiri sama Pak Camat katuran minggah pepanggonan. Monggo Pak Camat. Rodok. Pak Bayu. Bapak-bapak sapa? Aku kaya ngisane. Nuwun sewu lho, Mas. Nggih, nggih, nggih. Tibake Gresik Timur nggih. Pak Camat to? Nggih. Nggih niki. Kula kok ngertos jenengan kaya ndelok film drakor, Pak. Napa nggih? Drama Korea. Heeh. Nggih sipit-sipit ngoten niku. Napa tesih enten turun Korea jenengan? Oh, lho, tanggaku kaya sipit ya beleken. Tak waplok kok tangga kula, tangga kula. Sapa ngamu kok eh kok salah. Ngapunten lho Pak, aku nemu gojek nggih nggih. Nggih nyuwun sewu mbok pilih paring dawuh kagem sedaya masyarakat mriki Pak. Nggih, monggo. Monggo Pak. Nggih, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih dari semua panitia bisa menyelenggarakan, bisa tersenggara dengan baik dan juga masyarakat bisa mengikuti nyaman menghadiri. Kami lihat dari bawah tadi nyimak apa yang disampaikan oleh, apa yang diceritakan oleh Mas Akbar putra daerah.
nyaman menikmati hiburan, dan semoga sampai dengan acara selesai bisa aman, tertib, lancar terlaksana. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah desa sampun, Pak. Menawi kecamatan enten acara napa-napa wayangan nggih mboten napa-napa. Cocok mboten sederek? Cocok nggih. Suara rakyat adalah suara Tuhan. Kula namung usul lho, Pak. Insyaallah. Jawa nggih, Pak nggih. Insyaallah. Nggih ampun liyane. Ya Tuhan mengizinkan. Nah, niki wonten Mbak Dene nggih asli gundang niki. Nggih, monggo, Pak. Monggo disekecaken lho nggih. Kupun bedina petro. Ndak nggih. Sekecane pripun iki? Tegesipun ngeten. Menawi nggih napa ngersake tetembangan apa nggih napa cukup digadu monggo. Ngirengaken mawon, Pak. Oh ngeten. Nggih. Pripun to Pak jenengan iki? Diatur saestu niku. Pun kados bagus-bagus kados jenengan iki masa wae. Kulo nggih kaget ngandhap dipanggil kok. Ndak nggih. Ategese ngeten Pak, kersane masyarakat mriki niku sami semerep. Oh nika to Pak camat kula kok ya bagus ngoten. Mas Komet iki tanggung jawab. Kuwe iki lho sing gawe usulan kuwe niku. Hukum panggung itu ada dua. Nggih. Nek wis munggah iki nek ora nyanyi nyawer. Lah. Ngono. Apa lho Mas kok nek gak nyanyi nyawer. Lah kok sembuh unggul. Sik to Pak, lha Pak Lurah mung piye? Kok jek ngurusi Pak. Nangko ki asma Kinaryo Jopo. Sugiarto. Sugi wis ngarani duwe. Arto ki duwe. Lah kok ya song. Wis dipikir kuwi wis dipikir. Bagianmu wis akeh tok kok ya. Tak sampluk basa. Halo lho, tepuk tangan lho. Malah mriki tenan lho. Kowe iki apa wong dagelan ki ngoten niku guyon. Dagelane lapis kok tokok tampan itu aku. Lah. Padune kok ya arep-arep kok tampan. Lha piye napa kebutuhan. Hei hidup ora duk nyepuro Pak Lurah. Mboten Pak guyon ngomong tanggung jawab kowe. Alam mboten Pak kula. Lah tanggung jawab kowe. Tanggung jawab e. Allah ki opo to omonganmu iki? Omonganmu. Wah. Pak guyon iki wae kok. Kok jenengan gantene Komet nyapa to Pak kok jenengan iki? Tanggung jawab. Malah niki mboten kepenas doyo. Ngene iki lho omonganmu niki aku malah sungkan. Luah lho nggih ngapunten wong niki napa. Lah napa napa. Lah nek ngeten kan Pak Camat badhe mboten saru. Ngono ta kok cek mlintir rono ya pun omong-omongan teng ngandhap Pak Lurah pun cupe nggih mangke. Wong nggih mboten napa-napa niki guyon Pak. Monggo Pak Camat badhe nembang napa? Nggih, monggo. Nyanyi boleh, nembang boleh, merdeka mawon. Nah, sesarengan kalian Mbak Sulis niki Mbak napa? Mbak Sulis sapa? Mbak Sulis tak antemi. Aku sing penting cepet lho Pak. Wong jebles saya iki ora ngatur lho. Kok Mbak sinten Mbak? Kula. Lho. Lho kok gudi. Kowe met kowe sing ngurusi met? Ngampunten sinten Mbak? Kare duit kare. Bapak Camat. Nggih, Bun. Aku. Iya, lah iya. Gak apa-apa, Mbak. Wis. Saman takon aku. Nggih. Aku iki. Nggih. Ndek mau? Nggih, terus asli ngriki. Wis mangan aku, Mas. Iki koyo pengen nguntal wong e. Wis mangan aku, Mas mau. Mbok tanduk. Wong tak kok jeneng kok wis pangan. Ya aja cengengesan wong kono serius kok malah. Lah aku critakno kok e. Syukur wis. Wong kok rupane dremis mangsaku. Sing anu nget ya biasa tuh Pak Daglan ngoten niku. Nyepelek kaya kotak amal. Sing sinten to? Nyepelek nek gak karaku. Nyepelek nek. Ngeten lho, Pak. Nyepelek nek gak karaku. Syukur. Maksudnya rumang sama apa? Oh, eh, Met. Kowe iki wong lanang kepala rumah tangga, wong lanang tau sunat lorone kaya ngono, kok trimo wedi dece wong wedok. Wani Met. Wani karaku. Sing ngomong sopet to, Mbak? Ngene lho. Aku sunat ya ora nyediani sampean. Aku sunat karep-karepku dhewe, perkara pengin ndang duwe gawe. Mas piye? Gecek apa piye? Uga ngene lho, Mbak. Ki ngene apa piye? Gecek apa piye? Sing di aja, Mbak. Aku cek engko ora nek kegiatan, ya, Pak. Ngene. Iki nggo pengembangan sampean ya ta. Pengembangan apa ngene iki? Mate tuku-tuku sabun. Ora coro ngene iki ora coro. Aja. Eh, Mat, ora coro kok masuk brankas. Ngono, eh. Trike wong wedok ngono. Lah aku nak njupuk piye terusan masuk adol-adol. Aja kok sadol-adol. Lho, kowe iki wong lanang kudu duwe akal sing akeh. Aja trimo ngono. Ladeni le. Ladeni. Kowe adoh-adoh ning kene kok gak wani nyapa lho ngisin. Tae lho wonge kok iso aku iki lho. Nanti tak pikir-pikir bener omonganmu to. Iya to kok. Ayo maju. Aku sebagai wong lanang. Wani kowe karo aku. Menika teng ajenge Pak Lurah, teng ajenge Pak Camat. Wani kowe karo aku. Apri genah. Aja nyepelekno. Sing nyepelekno sapa? Sampe. Cah kene, Dik. Omahe kene ta? Hmm. Ayo apik. Maksudnya iki kowe iki lho, lek sampean omahe kene rumah sammu, aku wedi karo sampean ngono. Masane sampean asli kene terus aku wedi. Heh? Pasti sampean Ki Ayu, pas sampean Ki Ayu, rupaku kaya tungkakmu, rupaku kaya tungkakmu.
Wedi aku rumah sama. Lho kok ngene. Maksudnya kayak wani. Aku minder. Aku wani, Mbak. Nyun sewu aku iki mau geger menika sungkan kali Pak Camat. Pak Camat. Niki waktune nyanyi berpacu dalam melodi. Wajah. Nggih, moga. Napa Pak? Pak Camat napa? Nggih, sampun. Gak wong kene tak rogoh. Duh. Lho Mbak, krungu dhewe sampean. Rogoh atine ben ora. Wani karo. Apa? Sik to, Mbak, enek telepone aku. Daklan kok telepon watune ra wani. Kaya petinju e. Napa Pak Camat kersa sakit tembang napa Pak? Lagu napa panjenengan? Dalem? Sak kerondo kempling. Oh, kempling. Wah, cocok. Alah, kempling ta. Iya ta. Biasane 750. Alah, alah kok segeget 750 iki ngapa? Gak guyon-guyon. Monggo, wonten pamuritan saking Bapak Camat kempling. Nah, Pak Sinten, Pak Camati, Pak Sinten, Pak Bayu. Nah, pale kancamu ya. Jadi mau kanca. Pak Camat nek karo aku koyo Le Min Ho karo Kyung He Min. Wah, pinter. Nek ngomong Le Min Ho. Iya. Karo Kyung He Min. Nah, anu bakul lem ta? Kok bakul lem dasmu ki no? Kuwi sing melok kulo drakor drama Korea. Kamu enggak modern. Drakor goblok nang rumah sakit. Lah iya, masalah lho aku kok goblok men ta? Kowe iki goblok kok sombong. Drakor Le Min Ho ora. Le Min Ho ora ora kowe. Le Min Ho dulukanmu. Nang TV ta? TV ra duwe. YouTube anak ndelok TV. Maka. Maka. Rada pe dadeke yo berpacu dalam melodi yo. Asik. Oke, terima kasih Pak Bayu. Matur nuwun. Nggih, terima kasih lho jenengan iki. Pak Lurah sembah nuwun ngapunten kan. Ngono Pak. Nggih. Kyarto. Mbak boten. Lho, pripun to kok tawa meleh. Tambah pora? Eh, tambah pora? Alah pun. Oke, tobo tapi karo. Mboten ngoten kok. Niku gocek mawon. Nah, nerusne Mas Dadah. Tendensi-tendensi sing akeh. Lah, sing kuwatang nggih ayu-ayu. Sinten? Mbak Anistia Ayu Enggar Sari, Mbak Enggar. Bu Guru. Bu Guru. Lah niku cocok alus mesti ngentikane alus nggih Mas nggih. Nggih. Ha nggih, monggo. Yuk, sepoti to. Dadake yo sepoti. Jumeneng Mbak Enggar. Penuh kejutan loh. Penuh kejutan. Salaman. Ayo kenalan. Enggak mau nih. Oh niki. Ayo no. Nirek pita pangan. Kulo Enggar. Enggar mas. Pita dalam saking bunti. Pita dalam saking reja sama mereka mawon. Rati ngilen. Inci. Mengke mampir nge. Inci. Jenengan purun mampir. Nge purun. Nge kali panjenengan. Jenengan mau kali sintan. Kulo tau mereka nge kali sopir. Eh besar nih. Ledas. Supire pundi? Kono budhe sampun diparingi dharan. Oh nggih sampun pun komplit lho Mbak Yu. Komplit niki wae. Jenengan lagi sampun ta nggih? Sampun. Tidur. Sampun kula sampun. Gantian. Oh ya ntarene to mrene nang. Mbak Ewa dugi mriki jam pinten nggih? Niki wau. Oh niki wau kula dugi sampun wit sonten mergi kula badhe tebah jajan pentol. Oh nggih. Wonten sing ngeterke napa anu berangkat piyambak? Kula piyambak makane niki kula anu nunut jenengan nggih ta? Oke mboten napa-napa kula nggih piyambakan mamung kalih supir kula kok. Piye piye? Bocah iki kok gak bener terus ternyata iya lho. Mbak E mau nyewon sewu lho nggih Mbak nggih. Mau dugi mriki kan langsung dik langsung jujuk mriki to nggih. Langsung jujuk langsung ma'am rawon suwe. Panggih kali panitia gapyak semana to nggih. Sampeyan piye? Lah ya sik utuh kaya ngono kuwi ta ya. Jas. Niki sinten to? Kok roh nak senenganku ngguri. Kowe iki karepmu piye ta Mas? Eh madhep rene njak omong ora sopan. Madhep rono Mbak, madhep rono. Madhep rono nggih nggih. Anu Bu Guru nggih. Nggih, ten napa terusan? Areng asma sinten, Mbak? Ki lho, Enggar, iki ngene napa terusan? Dedek tetangke nggih. Nggih, lan jenengan sinten? Kula Adam. Oh, Adam. Nggih, nama lengkap Adam. Makadam. Oh, Makadam. Lah nggih, mukae kok layak kados Makadam. Ora nggih. Nggih, grogel-grogel ngoten niku. Monggo dilajeng kali nogo. Oh, kali niki. Mbak, alhamdulillah lho nggih, Mbak. Nogo. Tinimbalan teng mriki lho nggih, seneng sanget.
penonton iku madah nggih ta. Nggih luar biasa, remen kali ringgit teng mriki niku. Remen sangat iki wong pun kathah pamundutan lho. Ya ampun. Kula nerwemen ketemu panjenengan. Dan iki kepareng saking Pak Lurah wonten pamundutan nggih menika gending. Niki sinten nggih? Mboten ngertos. Mas Akbar napa leres to niku anu nyuwun gending anu niki duet nggih. Sapa met sing celuk-celuk? Mas Akbar niki. Enten apa mas? Orai, ora celuk-celuk. Suarane gudi. Loh, ngutang tunggal sing jeding. Ya tak batek enak ya. Ya tak enak. Wah, lah perpet, perpet. Wengi nyapa kok nyuara gede nyapa karmu. Ndang nyanyi dirayu pian ngene. Kowe ape ganggu katresnanku karo katresnanku. Eh, ta piye? Eh, Mas Dodo iki milenial, Gen Z. Gen Z. Nggih, makane kula remen kalih Mas Dodo Gen Z. Rayu, rayu go musik iso ora? Yo set kowe. Mana tanganmu? Rayu go musik. Kamu tahu enggak malam hari ini rembulan begitu terang. Eh, Kak Kru ta. Apa kowe tindak Gen Z? Sapa sing ngendok? Gen Z. Gen Z kayak Gen Z. Sampeyan ngomong aku apa? Aku ra Gen Z yo. Lah napa? Diesel. Ubuta. Sayang. Inggih, Mas. Kamu tahu enggak kuda-kuda apa yang paling disukai? Apa itu, Kang Mas? Nomor kuda yang paling disukai yaitu kudambakan kamu untukku selama-lamanya. Cie, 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 cie. Ngoten ta, kuna malu ngeten niki. Iso apa ora iki lho? Iso apa ta? Modele kok tutup. Loneh iso weh. Rayu ngeten iki, Bang. Ala yo kan. Aku wis kowe tok wong rayu ini tanda-tanda wong medit. Kok saged? Pelit. Kok saged? Alah gak percaya, niku tiang pelit. Kok saged niki tiang pelit? Niki gadah kathah dijaluk siji ra oleh. Apa ya takekno to? Di ulumu njaluk siji. Ya aja to. Siji to. Dua mbak alah kok medit. Lah ora perkara medit, lah ulu sikil loro, Mas. Lah lah kowe apa oleh? Heh? Kowe ya medit. Anu iki tak budidaya ya. Budidaya piye? Men merampat kok. Dulu Pak. Mbak Egar. Niki wonten pamundhut. Pamundhutan. Assalamualaikum nyuwun gending podang kuning kagem Pak Lurah kalih Bu Lurah saking RT 7 RW 3. RT 7 RW 3 matur nuwun. RT mawone langsung kok tenggen Pak Lurah kok. Nggih, konjuk Pak Lurah. Nggih. Monggo. Pamundhutan saking Bapak RT. RT 7. RT 7 RW 3. Podang kuning lagune, Mbak. Nggih, niki swantenipun radi serak-serak nggih. Mboten napa-napa. Ora apa-apa, penting sesuk. Lho. Nanti suaraku lho. Napa? Cedrono rek anu. Kowe omonganmu aja gawe sensitif pikiranku lho, Mas. Lah nggih to. Pirang-pirang dina iku urung mule lho iki. Mandak krungu ah kok sensitif. Yuk dadekke, yuk dadekke, yuk dadekke. Dong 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 dong. Ngono kae. Anggo ndang, Mas. Anggo jaipong sik bukane. Dah, ngoten. Yuk, monggo Mas Aryo. Podang kuning Mbak Engkar. Dadekke. Akhirnya nongkrong
sama Jo. Nyapa toko guyu cekiki ane pas kometi nyapa jadi. Anu boleh ino igong lo ratemok-temok. Joget itu rapas no to. Rapas, pancen yo kerapan kreasi yo. Yo kreasi. Aku dulu Mas Dodok awake lowemu jogete polae buat kok wong-wongan sawah. Iya to, sampean iki jere iki awake dhewe sawah. Oh iya sawah. Ribut to, wis pun sinergi kaya wau lho kok malah. Tapi tenan umpama kok awakmu cilik nok ndas muga wedi-wedi. Kok geget ngono iki yo yo. Dilanjut. Lanjut. Dek Sinta Widya Palupi. Tak siarne Pak, tak siarne. Siarno, siarno. Heeh, engko dong. Jack 1-2. Oke. Baik, hadirin semuanya berbahagia. Oke. Supaya gondang kulon malam hari ini benar-benar bergoyang. Iya. Benar-benar berdoedang. Capa gurang tuh cantik dan bergetar ini. Gejala stroke cuma cangkem sih, jadi umumnya kan negatif. Gejala stroke kok cangkem ya bayangnya tapi ya. Lambini nyarno racetok. Langsung kemomar wonten widodari engkang ayu sulistewarni. Nah. Wonten sinten tau menikah widodari pun. Yuk. Langsung kemomar wonten diacang ayu. Sinten pak. Walah. Yuk. Dek Sinta. Sin. Sinta. I love you. Oh iya. Yuk seperti yuk. Yuk. Kenalan sih, salaman sih. Selamat malam, Dek Sinta. Selamat malam, Mas Boboho. Enggak dah? Boboho. Ki kelahiran di tuh, Mas Ki. Masa aku kayak Boboho? Jenengan iku no bagus. Nah. Bagus mbelek genuk kayak Boboho. Nah. No. Lek bagusnya apik mbelek genuke lho aku iki. Jane ngopo lho sampean? Gandeng piye lho? Wis pantes to nek. Kayak arep buat drum. Drum piye ta omonganmu sing cetok. Dek Sinta rumahnya mana, Dek? Kula saking Nganjuk. Nganjuk mriki mawon. Nggih. Tasih sekolah. Tasih. Kuliah Mas itu. Kuliah. Oh, kuliah. Samene? Iya. Lho, wis ana di SD. Lho lho. Iya to kok sok. Wis semester bro? Semester. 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 Pinten? 2. Enak lagek to. Nah iya lah. Pol-polane pira to semester? Pol-polane sak kapoke. Iso. Dek Sinta. Niki, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mbak Limbu. Nah. Nama saya Suratno, okay. Ketua RT 7 RW 1
ngemplak bersatu nyuwun gending. Kutut Manggung Gubuk Asmoro, gending ini kagem konco-konco RT dan perangkat gundang kulon semua. Kanggo tombo kesel, matur nuwun Mbak Limbu. Sinten Mas? Pak Suratno. Pak Suratno, nggih. Pak Suratno? Nggih. Tulisane koyo dokter. Ngenyak. Dokter. Ulet-uletan. Gubuk Asmoro Dik Sinta. Nggih. Nggih, terus dipinangkani nggih. Nggih, dipinangkani. Nggih. Mangga dadekke Gubuk Asmoro Dik Sinta Widya Palepi. Gendhen, gendhen. Gendhen Mas, gendhen. Ana apa? Ngene iki napa niki? Hah? Gendhen napa niki? Gubuk Asmoro. Nggih, mangga. Oh, popok bocah iki suwe-suwe iki. Nggih. Kowe kok nyetop tak kira apa enek apa ngono to. Tak kira nyawer, Mas. Lah, ngono lho kok. Ora, ora. Yo, Gubuk Asmoro dadekne. Oh, ndak mungkin riyen, ayo. Terima kasih luar biasa. Mas Komet, Mas Dodo. Nggih. Sampun sawetawis anggenipun paring lelipur. Nggih. Ingkang baken Mas Komet donga napa, Mas Dodo donga napa kagem bersih desa wonten ing gundang kula. Nggih, kula namung saged derek donga, mugi-mugi sedaya masyarakat mriki pinanggih bagya mulya, ayom-ayom tentrem. Amin. Caket rejekinipun, tebeki bilahinipun. Amin. Selamat dunya, selamat akhiratipun. Amin. Boten kirang kesandang pangan tuwin papa. Amin. Nggih. Monggo Mas Komet ndonga napa? Nggih, sami. Sami kok golek ering kesih lho kok. Selamat. Anjih, sementing niku selamat sehat Mas. Nggih, tuku tahu ning Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali. Amin. Amin. Sembah nuwun Mas Akbar nggih. Matange Mbak Limbu. Nggih.